ngeluh-ngeluh, muga-muga ngelune diilangno Gusti Allah. Terutamanipun ibu-ibu biasane ngeluh nek ora nduwe dhuwit, muga-muga dikeki dhuwit kalian Allah. Muga-muga ingkang sakit-sakit panas, muga-muga panase diilangno Gusti Allah. Sing kena penyakit-penyakit pilek, muga-muga pileke diilangno Gusti Allah. Sing kena jantung-jantung, muga-muga jantunge diilangno Gusti Allah. Muga-muga penyakite jantung diilangno Gusti Allah. Muga-muga sing gurung duwe bojo-bojo, muga-muga dikeki bojo Gusti Allah. Sing gurung duwe mantu-mantu, muga-muga dikeki mantu Gusti Allah. Mantu sing sugih, mantu sing ganteng, mantu sing pinter, tumak orang duwe sikil. Semoga-moga sempurna kabeh. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya barokah salat punika ma'al almarhum wa almarhuma ingkang dipun sewuni utawa dipun kintuni donga. Muga-muga besok suwan ing dalem ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ing dalem surganipun Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga ingkang gelem jawab salam ku duwe doa akeh. Sehingga duwe akeh ge daftar kaji. Umroh saged ziarah Makkah wal Madinah. Amin amin ya rabbal. Amin amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ndelok sampean kok lemes kabeh yo. Moga baru udan ngono yo. Udan iku sing diharap-harapno wong wangun yu alhamdulillah pas ngaji udan. Mulane sampean nek kepengin njaluk udan ngundang aku. Allahumma shalli ala Muhammad. Saderengipun ngaji monggo kula lan panjenengan sedaya supaya mata utawa mripat jenengan melek. Supaya sampean iku duwe tenaga monggo kula lan panjenengan sedaya maca tasbih. Sapa wonge sing gelem maca tasbih, monggo dosa-dosane dipun ilangaken Gusti Allah, diampuni Gusti Allah Subhanahu wa taala. Senajan ana dosa kula lan panjenengan sedaya mislu Jabatil Bahri. Senajan ana dosa kula lan panjenengan sedaya nek gelem maca tasbih, dosa kula bagaikan untuk segoro bakal dipun ampuni kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal. Amin amin ya rabbal. Sadherenge pun ngaji monggo maca tasbih sareng-sareng nggih. Maca tasbih sareng-sareng nggih. Saged mboten? Subhanallah walhamdulillah wala ha. Se, ayo vokalku, suaramu elek yuk. Subhanallah, subhanallah. Ayo. Cek. Loh, kok ramune kok muni-muni tok-tok yo. Cek lo, cek. Cek lo. Subhanallah walhamdulillah. Si. Bareng-bareng. Subhanallah walhamdulillah. Wala subhan walhamd wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil adzim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa billahi al-'aliyyil
pengen rom muser muser kok ora muser blas ketek mawon. Mas, jajal Mas muser ngono to nanti Mas kira-kira Mas ngene Mas. Nggih, mriko nggih. Nggih, sampean muser ngono Mas. Tak elang tak apa? Sampean iku tari sufi itu sebenarnya munajat maring Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampean iku muser-muser iku sebenarnya apa uteke utawa pikirane cuma Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mulane moto tasbih mek sampean muser-muser Mas, nggih. Mbar didelok Mas-mas. Mriku. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil adzim subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala haula wala quwwata illa billah. Bareng-bareng. Alhamdulillahi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil adzim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil adzim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah subhanallah walhamdulillah Sana wa fil akhirah.
ngantos pengajian iki wis lengkap. Kek mau Pak Inggi sampun ngomong hadise wis diterangno, wis ana lagu-lagune, wis ana maca tasbih, wis ana ndongane terakhir Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Berarti pengajiane wis bar yo. Lah kan nggih, pengajian kan isine gek mau wis diterangno. Bilih wong iku nikmati iku amale entek kabeh kecuali telung perkara. Aku telung perkara biyen apal saiki wis lali. Gekmu diilingno Pak Inggi. Mare ngono aku maca subhanallah alias napa nalili. Mare ngono maca donga robana lan liyane. Lah sing muk doleki apa gek ya wis. Nggih. Lah mulai dek wau gek mau ngajiane jam pinten? Jenengan rene lek gak mau jam piro yo? Jam pinten? Jam 8 nggih. Jam 8 saiki wis setengah 10. 8 9 setengah 10 wis sak jam setengah. Lah wong ngaji sak jam setengah iku ganjarane padha ambek salat 1500 rakaat. Wis beg ganjaran sampean. Lho wis bar kabeh. Dadi aku iki wis ditutup, mulai ngono disangoni, mulai mangan wis turu omah. Ngoten nggih. Niki ditambahi pirang menit? Pirang menit? Pinten? Sak jam. Aku iku yo sontok loyo, dek wae njen aku ngisi 60, mari ngono dek wae kula manten ngisi 60, dek bengi niku kula mboten sare saestu, injing ngisi 60 mantuk tuku omat jam 10. Jam 10 ditamoni wong ra pengertian mulai asar. Asar mantun iku wonten tamu malih wali santri sampai jam 5. Maghrib kula ngulang, mantun ngulang saiki berangkat nunggu di kesusoni ditilpune pokoknya jam setengah pi, jam 8 kudu cet teko ndiki Galang teko kene kon melungu tok. Bahkan banyu ae ora dituki yo kula yo saestu. Mboten dituki cucu kula ngombe banyu dikaei Pak Yai niku. Niki iki banyune. Lah kok aku ceramah diku ngombe banyu sakmene akeh. Ana gedang sapa sing njaluk gedang kok tak kei. Ana njaluk iki kira-kira iki mung ge pantesan to. Moga apa kiai nek nang kene ape ceramah ana Nescafe, ana Aqua, ana wedang jahe, ana larutan, ana gedang padahal swara iku sirikane mbek gedang. Oh, nggih. Swara jajal sampean ndelok. Mandeke swara iku nek dipakani gedang. Mulane saking punika aku yakin isaroe ki apa isaroe tuan rumah iki ngaji dik suwe-suwe pokoke sampean dongakno mbah-mbahku kabeh ngono tok. Ingkang kula hormati panjenenganipun tuan rumah nggih punika Bapak Hartono, Bapak Suyitno, Bapak Karsyadi, Bapak Damuri, Bapak Prapto, Bapak Ahmad Sunaryo, dumateng panjenenganipun Kiai Mukti Ali, Kiai Mahambul Junaidi, Kiai Huda dan kiai-kiai sing liyane. Lan aku kudu guyu temriki. Kok wong niki kapan nek nyameti aku? Jenengku Mas'ud Irfan Arifin diganti Mas'ud Ali. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Kula lan panjenengan sedaya nang donya iku yo. Siji, kepengin jenengan uripe bahagia donya akhirat. Kepengin yo uripe panjenengan niku bahagia donya akhirat. Kepengin bahagia donya akhirat mulyakno wong tuwa loromu. Mulyakno wong tuwa loromu. Sampean kok gelem mulyakno wong tuwa loromu ya Allah jenengan bakal bagian donyamu bahagia akhirat.
Tapi nek sampean ngono donya iku kok wani wong tuamu. Mongko sampean nondonyane bakal melarat saestu. No akhirat coba kal didupake malae. Kula tanglet dumateng tiyang pundini galang. Rata-rata temriki anak nikut basa mbek wong tuwa to mboten? Mboten. Niku sing salah wong tuane ta anake? Ya kok rumangsa ya sampean ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi sampean dadi anak iku dadi anak sing bekti maring wong tu. Masalahe wong tuwa iku yo para paribasane padha ambek Gusti Allah sing ketok. Apa meneh wong tuwa iku pikun, jerene wis dikeke mangan ya ngomonge durung. Wis dikeke sarapan ngomonge durung, disentak dosa ora disentak gregetno. No kene ya ana wong tuwa sing kaya ngono. Wonge ya teko. Kudu ngopo? Ireng napa Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad jerene wong tuwa nek wis pikun iku padha ambek Quran among diwaca ora keneh dibuat malati wong tuwa ya ngono wong tuwa nek wis pikun iku dimbarno ya gregetno dicuwek ya dosa. Siji, nomor loro kula lan panjenengan sedaya kudu mulyakno maro tu. Wong kene ya ana anak sing muane mbek maro tu wong ngono. Wong ya teko. Klambi apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Kok ana wong tuwa utawa maro tuwa nyengit ambek mantu iku sing salah sapa? Wong tuane nek jere aku sing salah anak. Mega apa wong tua iku pengapesan setok yo sampean iku dicengeti maro tuamu mega maro tuamu kurang sajen. Lho nggih. Sajene wong tua iku apa? Duwe. Jajal aku takok. Wong tua kene umpama duwe mantu, mantune ngene, "Bobo, napa nak? Sampean badhe ten pundi? Badhe ten pengen iki lho Bu, dhuwit 1 juta entekno nang pasar mbek kanca-kancane sampean. Sedina iki kudu entek Bu, sesuk nek kurang tak gaeki maneh. Kira-kira duwe mantu sing kaya ngono, maro tuwa jahat ta mboten?" Berarti sing salah nek ana wong tuwa utawa maro tuwa nyengit, sing salah anak mantu utawa wong tuwa? Anak jajal dinyo wong tuane disajeni wae ya insyaallah hakul hak monggo kula lan panjenengan sedaya bakal ayem bakal disayang wong tu. Lho iki paribasane maro tuwa wis mati, wong tuaku wis mati, piye carane bakti marang wong tuaku? Wonten hadis pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Man zara kubra walidayhi aw ahadihima fi kulli jum'atin ghufira lahu wa kataba lahu barran. Sapa wonge sing gelem ziarah wong tuane sing wis dipundhut kalian Allah subhanahu wa taala dino Jumat utawa malam Jumat utawa setiap Jumat monggo dosane wong iku bakal disepuro kalian Gusti Allah lan dicatet wong iku dadi anak sing so. Kalo tanglet wong galang setiap Jumat ziarah kuburane wong tuane to mboten? Nggih. Kala-kala mboten tiap Jumat direngokno, dirungokno, dirungokno ngajiku iki yakin ku tak badai kok iso sing jawab tak hadiahi duitku sak tas yo. Allahumma shalli ala Muhammad. Man zara qabra walidayhi aw ahadihima ghufira lahu wa kataba lahu barron. Sapa wonge sing gelem ziarah kubur
setiap malam Jumat utawa setiap Jumat mongko dhewe iku disepuro dosa-dosane lan dicatet dadi uang sing baik maring wong tua, wong bakti maring wong tua. Mula saking punika kula nyaranaken dumateng anak-anak sing wis dipundhut wong tuane ziarah kuburane wong tua, minim ndongakno wong tua khususipun ing dalem dina Jum saben malam alik kanggo wajan Quran lamun ora dikirimi brebes mili Bali nang kuburan mangku tangan tetangisan salli iman alam rada salli wa salim da iman lan aku kemo kok lali dumateng ingkang kula hormati nggih punika Pak Enggi. Muga-muga tansah dipun paringi sehat kalian Allah. Amin amin ya rabbal. Amin amin ya rabbal. Pak Enggi kok mangan kacang wae tambah kuru tambah kuru tambah kuru. Allahumma shalli ala Muhammad. Dumateng keluarga ingkang almarhum almarhum punika tansah muga-muga dipun paringi sehat kalian Allah Subhanahu wa taala. Dek wau diterangno kuwabe wisan. Sapa wonge sing gelem to apa kirim donga balak-balik kayak mau Fatihah sampai belenger. Fatihah terus tapi ora apa-apa jenengan aku tangklet. Ibu. Ibu. Bapak. Masyaallah. Non duwe pengajian Pak mesti ibu dalam bapak apa. Allahumma shalli ala Muhammad. Kula tangklet dumateng tiang mriki sedaya, biasane nek malam Jumatan ya tahlilan. Selawatan. Ndibaan. Istighosan. Ma'arasan-asan. Nggih. Kula tangklet warga jenengan iya mukti jamaah jenengan biasanya pan tahlilan setiap malam Jumatan kita ngelihat solawatan istighosan ma'arasan-rasan boten nek tenggalang cari ini Pak Yai Ali Mukti boten kalau tangklet ibu-ibu ibu-ibu kalau tangklet dumateng mana panjenengan setiap malam Jumatan ya istighosan tahlilan solawatan tibaan perjanjian marasan-rasan alhamdulillah ngakoni nek dosa nek ten mangun nggih ngoten padha nek bapak-bapak memang rapat tok seneng rasan-rasan masalah bukti biasanya wong nek cangkeme uwake iku cangkem wedok to cangkem lanang lek wedok to lanang wedok nggih wong wedok iku yo nek ditekoki napa ana wong lanang ditekoki. Oh, iya muti, sanging munti, sanging peken, ngoten. Wis cukup. Bu Aca Sofia, sanging munti, sanging peken, no peken lu gak mau. Pak apa?
bojone Pak Sarek iku lho nggo gelang gedhe-gedhe, gelange mbok iku hasil korupsi mbok apa paling yo silian yo. Lah peti takoki nang pasar sing dicatur sing macem-macem. Ngoten to mboten ibu-ibu? Mulane aku percaya ibu-ibu yo sregep tahli. Sregep tahli. Istighosa. Allah berjanji tiba rasan-rasan iya la ilah illallah la ilah illallah la ilah illallah ode-ode ini saupil-upil iya ya la ilah illallah la ilah illallah la ilah illallah ya Allah tautene yuk lah kok jirine tautene gosongan la ilah illallah la ilah illallah la ilah kue rata yuk pengajian keinginan mengkali sajan tong lo ngoten nama-ten la ilah illallah la ilah illallah yuk yuk apa tanggamu keinginan ditong gede gawa anaknya Pak Sarek wis mulai tonturong ngoten nama-ten yang ngerti ngoten tapi ngunuk kuwi sampeyan kepengin munggah swarga yo kepengin munggah swarga sing tukang rasan-rasan yo ana ngene iki wonten ngrasani Pak Sunaryo Pak sapa Pak sinten tuan rumahe Pak Harto niku nggih wonten wonten hati-hati Pak Harto benjing siap-siap dirasani mbok dirasani apik, mbok dirasani apik, siap-siap. Nek dirasani elek, ngrasani hibak, iku kira-kira Pak Harto krungu gelo. Ora apa-apa Pak Harto, jenengan nek paribasane dirasani alhamdulillah dosaku dikurangi. Tiang mriki saged temboten ngoten. Dirasani tanggane yuyu kuwi dirasani iku lho, alhamdulillah. Ngoten mriki. Parah nih mbak, cincin-cincin, siapa sih ngerasani aku? Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yuk, sampean kepengen yuk munggah swarga walaupun sampean tukang ngerasa-rasan. Kepengen, wonten kitab yang dalam Minhajul Muta'alim. Ini ku diterangakan yuk. Ana wong iki dosane gedhe-gedhe yo. Maring ana mbek malaikat digeret mbek malaikat dilebokno nerakane, disentak mbek Gusti Allah malaikat. Apa iku lho wong galang malaikat tekoki dhisik kok apa wis sithik kok wis semo seret malaikat. Tekoki malaikat. Tekoki apa ya Allah? Takoki dhe'e tau kumpul bareng kiai to ora? Ditekoki. Yuyu apa? Yusukiyem. Yu Siti. Ana jenenge Siti? Aleh, endi wonge? Yu Siti apa sampean tau to ora, selama urip nang Galang iku sampean bareng ngaji kali Kiai Gondrong. Jerene ora tau belas rupane wae ora ro. Kiai kok gondrong kiai apanan iku. Mantan iku ditakoki lho, Gusti Allah. Lah kae pantes ngene iki tak gelep-gelepno nang neraka. Oh ngono, tau seneng apa tau ndelok Kiai Gondrong to ora tau blas. Kenal Kiai Kia blas, penggawane nomah mek rasa-rasan tok. Mantun iku ditekoki meneh, takoki meneh malaikat, apa Yu Siti ku? Yu Siti, kula iku digengken takoki malaikat Yu Siti, apa sampean iku duwe seneng ambek Kiai Kia? Duwe seneng mek Kiai Mukti to ora? Wong Galang jere ngene. Yu Siti, dalem sampean kuwi sampean iku duwe seneng mbek Kiai Mukti to mboten? Rasakno. Oh Kiai Mukti, apa Kiai Mukti angger dina tak rasane, apa meneh angger dina bengak, pengok ngaji, mrebeki wong. Angger dina Kiai Mukti tak rasane tok. Oh nek ngono lho Gusti Allah, jenengan iku terus pundi? Wong iki nemen eleke ya Allah, tak catet aku burek kabar ana sing putih iki. Mulane tak langsung tak geret sik. Dhe'e ora tau kumpul barengan kiai. Mbek alimu kiai alimu tuh ya gelan gak karo angger isu, angger sore bengok nang masjid wae budeken sampe kuping iki. Ngono, tekoki meneh pisan gas, duwe to ora? Kanca sing kira-kira kancane ku seneng kiai. Duwe to ora kanca sing kira-kira kancane seneng kiai. Yu Siti, apa? Kowe to ora duwe kok duwe, kowe iku duwe to ora? Kanca sing kancamu iku seneng kiai.
jadi yo siti duwe lha piye aku iku nduwe kanca senengane iku dolok apa budal selawatan cuma aku dijak ra gelem pengen duwe yo siti duwe yo karena kan sampean yo siti duwe kanca sing seneng selawatan seneng pengajian senajan tuwa ora budal mugo duwe kanca sing kaya ngene ghafartu dan dunubahu dunubaha iyo siti sampean tak sepuro kabeh dosamu yo ndo penae wong kene iku kira-kira duwe ora kanca sing kancane seneng kiai wong galang kabeh kan duwe kan gak ada tuh betul gak ada kan aku yakin wong galang kabeh bersamaan Pak Enggi bersamaan kayak Pak Ayi Limuti bersamaan tuan rumah besok ing dalam surga ni bawa Allah subhanallah wa ta'ala amin amin ya rabbal amin amin ya rabbal kuncine lawang suwargo la ilaha illallah horano la valio sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah sapa wonge sing tau ngucap la ilaha illallah mongko wong iku ing dalam lisane mongko tau ngucap la ilaha illallah mongko wong iku dilebetake ing dalam surga ni Allah subhanahu wa taala senajan to yu sampean ahli rasa-rasan senajan to yu sampean penggaweane ora patok bener sing penting tau maca la ilaha illallah mesti kula lan panjenengan sedaya dilebetake ing dalam surga ni Allah subhanahu wa taala tapi yo antri yo la ilaha illallah pisan-pisan tok yo nguri-nguri mula saking punika supaya lisan kula lan panjenengan sedaya tau nyetak ing dalam lafal la ilaha illallah monggo sarang-sarang maca la ilaha illallah nggih nggih yo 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 oh wong galang iku asik-asik iki nek ditakoki kiai yo dalem nek ditakoki bapake nggih ngoten nggih wong galang ngono bapak bapake teko dik sip Pak, aku takok, Pak. Bojo sampean paribasane sampean teko kok sawah. Assalamualaikum, Dik. Jawabe dispundi? Hah? Ya Allah, yo aku takok. Ten mriki rata-rata tau ngambung Hajar Aswad to, mboten? Tau budal umroh to, mboten? Dereng haji padha yo. Tapi nek aku umur alhamdulillah penggalih nek kaji durung. Okay. Tapi saya mencium Hajar Aswad tidak bisa dihitung. Mula saking punika jenengan nek ora tau haji, ora tau umroh, sampean kepengin ganjarane padha mek ngambung Hajar Aswad. Nek sampean kepengin ngambung Hajar Aswad tanpa biaya gampang. Bapake teko kok sawah luteng-luteng kuwi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ciumlah tangannya. Sopo wongi sing mencium tangannya seorang suami dengan kelembutan, dengan kasih sayang, maka ganjarane podo ambek ngambung Hajar Aswad. Apa meneh bapake ireng tambah nemen aswate yo. Mulai benjing bapak ini luteng-luteng teko sawang nuku tangane cium nggih. Nggih. Titenono Pak, titenono, titenono. Bojo sampean tak ajari kudu sampean matur nuwun. Matur suwun iki. Kula tanglet tiyang galang, selama niki jenengan luteng-luteng saking sawah. Assalamualaikum langsung di asto jenengan dicium bojo sampean to mboten? Mboten. Belas. Mulai benjing dipun cium nggih yo. Heeh. Titeni
ya Ali sing gak ada HP kula, nggih. Nek sesuk njenengan utawa sing sing liya-liya sing dibojo-bojo sing ora dibojo tak merem aku. Sesuk njenengan kok sesawah teko-teko assalamualaikum. Waalaikumsalam langsung. Nggih, Bu. Nggih. Titenono nek ora dosa gedhe siji bodhone Rasulullah, loro bodhone Gusti Allah, telu bodhone kiaimu yo. Allahumma shalli ala Muhammad. Kuncine lawang swarga. La ilaha illallah. Si aku kepengin ro suarane wong galak. Sing ngene. Kuncine lawang swarga. Sing pojokan iku. Ora ana lafal liya. Si kono-kono meneng. Engko sing paling banter telung grup siji loro telu papat bapak engko. Ki dhisik. Kuncine lawang suwarga. Rapat penak. Ora ana lafal liya. Fals. Kuncine lawang suwarga. Diwangi jan cilik-cilik dan pisan tero. Ora ana lafal liya. Kok mau guyu to yo? Jeneng ngene. Kiai-kiai musuh gondrong rana papane digambar gelem. Kuncine lawang suwarga. Barang horono lafalio. Kuncine lawang suwarga. Horono illallah kuncine lawang su. Sum-sum mangat belas tangannya diangkat semuanya, semuanya diangkat, semuanya diangkat. Ayo, muka-muka sing gelem nyangkat sangane ngucap la ilaha illallah dengan ikhlas, mongko wong iku bakal disepuro dosane kalian Allah Subhanahu wa taala. Tangannya diangkat yo kabeh yo kabeh yo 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 ya ya yo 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 yo. Ya. Yo, pak. Ayo, pak. Ayo, sing bagian muser-muser tak jeri. Ayo, muser-muser. Ayo, monggo. Ayo, tangannya diangkat semuanya. Gih, opo, sing, ayo, siap nganteni muser-muser tak bayar 1,000. Selesai itu, salah kuto ya, bagian muser-muser. Ayo, siap. Si, apa? Engko kuplukmu sileno dilut. Tangannya di seleno, seleno. Sopo sing siap muser-muser no maju no ngarep nggih nganggo kupluk ora sakpura ibu-ibu aku ibu-ibu bu wis ora tak temen tak tokno duitku 1,000 yo anggar sampean apa muser-muser gampang ngono njaluk bayaran wis iki 1,000 siap muser-muser lho cicir siap muser-muser macung betul men betul siap bapak siap muser-muser betul siap rongatus siap muser-muser yuk
Salah kutok muser-muser. Lagi pirang museran. Ini bayarannya piro. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tangane wis diangkat ya ngono, ora gelem muser-muser. Jenengan sing bagian muser-muser kan. Nggih, tangane diangkat, Pak. Tangane diangkat. Iya, sing gelem ngangkat tangane muga-muga diampuni Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosane disepuro Allah Subhanahu wa taala. Kuncine lawang suwargo. La ilaha illallah. Ora ono lafal yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Kula tanglet dumateng ibu-ibu utawa ibu-ibu utawa bapak-bapak. Sampean selama iki cek. Sone kok penak Kang, tambah suwe kok tambah penak, penak kok nungungi. Semoga-moga dipun paringi laris kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, sampean pernah Bu enggak ada wong tua sing kapundhut lan sampean kuwangen kepengin ketemu? Takok kula dijawab kanthi sing banter. Jenengan nate to mboten? Kula tanglet bapak-bapake, jenengan kira-kira duwe keluarga wis kapundhut, kepengin kangen ketemu ngoten niku nate to mboten? Ero carane? Semerep carane? Ngimpi. Lah carane ngimpi iku dengan cara apa? Apa muga-muga aku ngimpi ngono? Bu, sampean kepengin ngimpi ketemu anak yang kamu kangeni ketika anakmu sudah meninggal. Kepengin ngimpi ketemu wong tuamu sing sudah meninggal sing sampean rindu banget utawa kangen banget. Kula eling di dalam kitab Yasirul Yani'ah niku diterangaken wonten cerita seorang perempuan, seorang janda, sing janda itu kangen duwe anak, kangen maring anak, duwe anak, sing anak gakmu dipundhut kalian Allah Subhanahu wa taala. Iki napane gak kok ngangung kan? Sisi mik ta. Cek.
cek tambah ono cek ono ada orang sing wong gak mau ikut janda, sing janda gak mau dia anak perawan setotok. Mantuniku anak dipundhut kalian Allah Subhanahu wa taala. Dek kok kuwangen banget suan dumateng kiai. Dicak kok nganging. Suan dumateng seorang kiai, Hasan Bisri. Hasan Bisri, ya mbok rondo ana apa? Aku iku lho Hasan Bisri, duwe anak sing dipundhut kalian Allah, ijek enom kecelakaan. Mari ngono Hasan Bisri, aku kepengen ketemu anakku walokana finnaum senajan oto iku ing dalam mimpi Hasan Bisri. Ano? Mantuniku Hasan Bisri. Apa jawab urusan? Ngak. Cek. Ternyata cek. Nih. Hasan Bisri, aku kangen Hasan Bisri, dumateng anakku Hasan Bisri. Ngene Bu, nek sampean kangen dumateng anake, kangen dumateng keluargane sing dipundhut kalian Allah Subhanahu wa taala. Monggo sampean Ibu nek ape turu salat patang rakaat. Sawise Fatihah maca surat Al-Haqqumut Takasur. Mari maca surat Al-Haqqumut Takasur Ibu. Sampai maca sholawato sampai sampean turu. Mula saking punika wong galang nek ape turu sampean iku maca sholawato dolan. Sampean nek maca sholawat nek ape turu maca sholawato dolanan ape. Yu nek sampean ape sare iku sampean maca sholawato dolanan ape. Dolanan api, beriku. Sampai api turu, ikut sampai mau sholawat atau dolanan api. Alhamdulillah api kono swarga yo. Sampai ne api turu mau sholawat atau dolanan api yo. Mau sholawat, sampai segi senokenege. Sampai biasa ne api turu mau sholawat atau dolanan api. Seki balik solawat tu, tapi nek kulo bu, kulo nek ape turu rata maca solawat, tapi aku ape turu aku supaya iso turu aku dolanan HP aku yakin uang di galang iku, aku yakin ya apa. Nama sedalam Muhammad. Jadi ketika kangen anake kon maca kon solat patang rakaat badar solatul isya. Dititeni sapa wonge sing bar salat isya maca salat patang rakaat bar Fatihah maca Al-Haqqumut Takasur mari ngono dhek iku kok maca selawat sampe turu wong rondo gek mau mongko bakal ketemu anakmu yu walaupun walau kana finnau senajan ana ing dalam mimpi yu. Wes mari ngono, ibu gak mau mantu ngelakoni sholat patang rakaat, sholat sunat batko, sholat sunat mutlak patang rakaat berfatihah, moco Al-Haqqumut Takasur. Mari ngono moco sholawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad sampai turu. Delala kersane Gusti Allah, wong gak mau ngimpi ketemu anake. Anake gue gak mau disaduke malaikat diidek-idek mek malaikat yo. Moga apa anake nondonyane nakal. Mantune ku isuke dolan meneh, Nduk Hasan Bisri, apa? Anakku aku gak bengi ngimpi Hasan Bisri. Ngimpi apa anakku dibelunggu malaikat, disaduk malaikat, didupake malaikat Hasan Bisri. Moga piye yo, moga anakku nondonyane nakal Hasan Bisri. Hasan Bisri dawan
tasaddaqu ala anfusikum wa ala amwatikum walau bisurbatil ma'i. Heyo, sesuk iku sampean ngundang kiai. Mari ngono sampean sedekah gedang, sedekah aqua, sedekah Nescafe, sedekah iki. Mongko insyaallah anakmu dosa-dosane bakal disepuro kalian Allah. Masalah apa sodako iku siji nolak bala, loro iso membekas dumateng ahli kubur kulalan panjangan sedoyo. Aku yakin sohibul haja nyugoi gedang, nyugoi kabe iku sodako puniko dilimpahkan untuk almarhum almarhumah Mbah Ruslan lan Mbah Kaseni. Muka-muka Mbah Ruslan Mbah Kaseni dosa-dosa ini pun dipunampuni kalian Allah subhanahu wa ta'ala. Mantuniku ketak keranten ngundang, mari ngundang moco solawatan. Ketika moco solawatan, singganjarane solawatan, dihadiahkan untuk Mbah Kaseni lan Mbah Ruslan. Suatu saat, sing ngimpiku Hasan Bisri bu. Hasan Bisri ngimpi, ketemu wong wedok sing ayu cantik jelita. Dite kok endo, kowe anake sapa, kok manggono swarga sing penak gek mau. Aku iku anake wong rondo sing sowanduk sampean. Hasan Bisri, oh ngono nduk, anak apa? Bak ibumu tak tekoi sampean kok disusuk Gusti Allah. Iya Hasan Bisri, winginane seminggu yang lalu aku iku disiksa mek pangeran didupuke mek malaikat diudeg-udeg mek malaikat Hasan Bisri, tapi dikarenakan ibuku sedako mari ngono disebacakno selawat wong-wong sing ana sekitarku wong 70 lan aku iki dosane kabeh disepuro mek Gusti Allah dikarenakan bacaan selawat. Mula saking menika Sohibul Hajah punika siji ngundang pengajian, loro ngundang solawat. Sing tujuane pengajian lan solawat punika ganjarane pun dipersembahkan untuk Mbah Ruslan lan Mbah Kaseni. Muga-muga kados crita niku sehingga Mbah Ruslan Mbah Kaseni diangkat derajatipun Allah subhanahu wa ta'ala ing dalam surganipun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal, amin amin ya rabbal. Mergodo kurang solawat ing akhire uripe ora nikmat, gampang gawe bojo maksiat uripe dadi tersesat. Sing tak jalo yo wong galang, ayo podo ngakino solawat supaya tentrem atimu, selamat dunia, selamat akhiratmu. Saya kata wudhu sih lah. Mergodo kurang solawat. Senajan ora rati kongkon ngangkat, cuma dipameri ijo wae ngangkat dhewe-dhewe. Apa menen kok nek dipameri abang, kula saking menika tuan rumah pun di tuan rumahnya. Tuan rumah pun di sinten? Pun di. Mriki Pak tuan rumah, Pak. Tuan rumah pun di. Tuan rumah, tuan. Nah, mriki Pak, mriki. Ya, mriki tuan rumah. Tuan rumah. Mergi, mergi. Nggih, mboten rokok, kale rokokan enggak apa-apa. Nggih. Munggah, Mbah. Nggih. Nggih, nggih. Ah, mergi. Ngatek-ngatek, ngatek. Nggih. Sampean delok nggih.
sing teko niki kira-kira mungkin sing semangat pundi kon maju. Kakekane dia 50.000. Ah, lha kok 50.000. Lah nek wong sithik mbok menawa tuan rumah nambahi gak apa-apa. Nggih. Nambahi nggih. Mboten. Monggo. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih, tuan rumah jereng ngongkon 100 nggih, tempat 100 kula. Nggih, 100. Oh, ketonan. Loh, tambah jenengan ganteng ketonan, Pak. Gantengan ketonan. Nggih. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Tangannya diangkat semua 100.000. Nggih. 100.000 yu. Ayo, ayo tangannya diangkat yu. Pokoke copot jenengan. Sing lanang aja masih wedok to. Lanang juga diwasi nggih, mungkin. Ayo, Pak. Diangkat, Pak. Diangkat semuanya, Pak. Semuanya, Pak. Semuanya, Pak. Semuanya tangannya diangkat. Tangannya diangkat, tangannya semuanya diangkat, semuanya diangkat. Nggih. Apa? Tambah hati, apa tambah hati? Tangannya, tangannya diangkat. Tangannya diangkat semuanya, semuanya. Tangannya diangkat. Rera, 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 rera. Sakit tempat lagu ki. Rera, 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 rera. Ra re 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 ra. Jajal gini ra sebu kok ngene-ngene tok sampean. Ayo ditirak dong. Ra re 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 ra ra re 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 ra. Eh bareng dong semuanya tangan. Ra re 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 ra. Sekali lagi. Ra re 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 ra. Suwicine sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah nyembah tadi bariat tambah hati. Eh bareng-bareng iku lima ya warnane maca Quran angan sama nane. Selamat malam.
kaping pitu salat wengi lakonono kaping telu salat kumpulono kaping papat kutu tangi kanuwe kaping lima dikir wengi ikan suwe salah suwi cine sopo bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah wasi pak lanang tewe to solawat Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami. Sekali lagi salawat Allahumma salli wa sallim ala salli Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan ta'imatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli ala Muhammad. Sampai celuk pali sinten. Mereka sing cuma kursi mereka mereka. Okay. Enggak mereka sampai paring agam. Mereka. Niko sing lah niku gue. Oh gue. Gue kondo nggak angkat kan kulo siap. Gue sampai nggak no. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Muka-muka kula lan panjenengan sedaya dipunparingi sehat kalian Allah Subhanahu wa taala dan masih banyak hadiah yang lainnya insyaallah tetap saya hadiahi. Silakan sampean rungokno kupingi dalam arti ngaji iki. Kula tanglet dumateng mana panjenengan sedaya 1000 yo. Nggih, okay. Bapak ibu-ibu dhisik. Nggih, aduh. Apa yang harus dibaca? Ketika wong gak mau kangen nduk keluargane sing wis mati, kepengin ketemu walaupun dalam mimpi. Ngacung. 1000. Apa yang dilakukan wong gak mau nek kangen nduk keluargane sing kapundhut walaupun di dalam mimpi kepengin ketemu 1000 yo. Ayo ngacung, ayo ngacung maju, ayo ngacung maju sing wedok, ayo gak ono. Aku ora kepengin celotehan, ngacung maju, ayo. Sekali lagi, apa yang dilakukan seseorang kalau dia ingin ketemu keluarganya yang sudah meninggal walaupun di dalam mimpi? Ayo, ayo, 1000 ngacungoyo kaono kono kaono bisa heh? Kono, kono, heh, sampean gak musing mau rungokno apa yo, lali ge, supaya sampean eling, wonten wonten ana wong kok kangen anak sing dipundhut kalian Allah, kok ana wong kangen kare bapak sing dipundhut kalian Allah, apa yang dia lakukan supaya dia ketemu walaupun di dalam mimpinya? Sing iso 1000 ngacung ngoyo kaono
Di. Macung lan maju. Gak ono bapak-bapak e. Satu sewu, gak maju to maju ayo. Aku Pak Yai maju nek bener satu sewu. Nek salah denda 50.000. Ayo sing lanang. Maju. Salah bener pokoknya maju. Rano sing wani. Ah nggih maju mriki. Ah niku ana sing wani maju. Nggih. Ya ana sing maju maju. Klambi bangser iki. Nggih klambine bangser rambutnya gondrong padha mek aku. Ayo, aku tak ngombe apa iki Nescafe es jahe. Ah. Kae mi Kang. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Bangsar, apa yang dilakukan seseorang kalau dia kangen dengan orang yang telah meninggal walaupun dia itu ketemunya dalam mimpi? Jaluk sepuro, Pak. Jaluk sepuro. Nggih, kalih orang tua. Bener atau salah? Mundur, Kang. Nyonya tak diai gedang. Wis ora apa-apa gedang, ora apa-apa. Nggih, hadiahe gedang. Sopo sing wani maju malih? Oh nggih Mbak Rene. Nah iki tuan rumah 100.000 pan bener tak hadiahi. Nggih. Nggih. Pak sinten iki? Pak Yit. Nggih, Pak Yit. Kalau jenengan kok kangen dumateng anak jenengan sing kapundhut umomo utawa wong tuwa sing jenengan kapundhut sampean kepengin ketemu piye carane didudono Hasan Bisri? Salat 4 rakaat baca selawat. Salat 4 rakaat membaca selawat. Ngono to? Salah atau bener? Bener. Salah. Gedang loro, Pak. Mriki sontok bener gedang loro nggih. Nggih, gedang loro lumayan yo maju salah rapopo. Salah kowe iki tak kei Nescafe pokoke. Ayo sapa sing wani maju? Bapak-bapak e? Gak apa-apa salah. Hah? Wonten to mboten iki? Gak ono ora payu duitku. Tak bali meneh berarti iki. Sopo wonge sing kangen dumateng wong tuane utawa anake. Walaupun dia kangen kepengen ketemu ahli kubure walaupun dalam mimpi, jere Hasan Basri, sampean salat sunat 4 rakaat. Sawuse maca Fatihah, maca Al-Hakumutaka sur. Mare ngono maca selawat sampai menjelang di 150 untuk saya sendiri. Ya. Badanku sing nomor loro. Fadilae ziarah kubur setiap malam Jumat utawa dina Jumat iku opo? Fadilae kebarokane ziarah kubur setiap dina Jumat utawa malam Jumat iku apa? Yu ngacung 100.000 meneh. Ngacung. Endi? Satu sego ilang. Loh, endi? Endi to? Pek mau 100. Endi? Oh ya. Fadilae ziarah kubur setiap malam Jumat utawa setiap dina Jumat ada dua manfaat. Siji apa, loro apa? 100 alias iso setok 50.000, iso karo 100.000 tambah gedang setok. Ngacung iki. Hah? Hah? Ngacungi, kano, kano, kano meneh, kano, ngacung meneh, mangri nih meneh. Oh, yo, wacan ngacung guys. Hai, sopo wangi,
sing ziarah kubur malam Jumat utawa dina Jumat barokah ana loro, siji apa loro apa? Ya, halo. Halo, tes. Ya, siji dosanya di sepuro. Siji dosanya di sepuro, bener atau salah? Bener. Loro? Loro? Lali seketewo. Tambah iki Nescafe, Pak. Pak e. Seketewo, sampe tambah. Dosane di sepuro. Nomor loro? Ayo, cek seketemu. Hah? Maju, sopo, ngacung. Ayo. Siji, sinten namine, Pak? Bapak Sokran. Bapak Sokran. Heeh. Umur pinten? 52. Kagungan putra pinten? 3. Asli mriki? Nggih. Asli mriki. Siji barokah ziarah kubur, siji disepuro dosane nomor loro. Catat sebagai anak soleh. Alhamdulillah, anak soleh yang berbakti kepada orang tua. 50.000. Loh, orang no eketan satusan, cuma aku pengen sampean kira-kira solawatan apa paling suka sampean lagunya? Hah? Gak mau? Hah? Orang apa-apa elek-elek, orang apa-apa solawat itu suara elek, suara api, pamer suarane, ora pamer suarane, tetap diganjar kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu sewu maca selawat apa sing sampean isa? Ya saiki Allahumma sholli. Iya Allahumma sholli. Coba. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allah solatan taimatan titawami atabui kan tapa. Ayo Pak, satu lagi. Allahumma sholli wa sallim ala tangannya Pak sayyidina wa maulana Muhammad. Diai gelak ke saya ya. Adada ma fi ilmi lahi solatan ta'imatan bidawami mulki ilahi. Sekali lagi. Allahumma sholli wa sallim Assalamualaikum Muhammad. Assalamualaikum. Matur suwun nggih. Nggih, kami sami. Monggo. Apa? Dhuwit-dhuwit gunung. Lah kok eling ya.
Wis muga-muga barokah nggih. Terus suwun. Semoga-moga kula lan panjenengan sedaya, Bu, ngaji kula dek wau jam 09.00 seperempat, sakniki pun jam 10.38 menit, ngaji kula wis sak jam 20 menit. Mula senging punika monggo kula lan panjenengan sedaya mahalul qiyam, muga-muga kanthi mahalul qiyam Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir ing dalam majelis punika. Amin ya rabbal. Fahtazal jum. Allahumma salli wa sallim wa barik ala wa'ala alih fahtazal arsu taramah wa istibishara wa istadal kurshi haibata wa waqara wa amtalati samawatu anwara wa tajadil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar wa lam tazal ummu taran wa ammi fadli wa fadli la niyati damam sing beto banyu banyune dibuka aran duwe ra apa-apa Allahumma salli wa sallim sajidan syakiran hamidan ka'annahu al-badru fi tamami mahalul hiyam sallallahu alaihi wasallam اللهم صل على محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاهتفت منه البذور مثل حسنك ما رأينا خطويا وجه سرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك سلام عليك صلوات عليك أنت شمسنا أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت كثير وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك Allah ya
السلام عليك صلوات الله عليك. مرحبا ما رأى وجهك يشأ، مرحبا يا كريم الوالدين، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا يا ذا الحسين. محمد يا الله ربي واغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله. ربي فرحنا جميعا يا الله بجميع صالحات يا الله. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله. اللهم يسر لنا يا الله زيارة المقام دينا يا الله. اللهم يسر لنا يا الله زيارة المقام دينا يا الله. اللهم يسر لنا يا الله زيارة المقام دينا يا الله. طال البدر علينا Ali kan tunggu, ya mudah Ali, ya mudah Ali.
Ya Muti Ali. Mikir. Ingkang gada banyu-banyu nggih dipun buka. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'alaihim Ghairil Maghdubi 'alaihim Waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rabbil alamin. Allahumma fil lana dhunubana wa li walidina wa li mashayikhina wa mashayikhi mashayikhina wa ustadina wa muallimina wa liman habba ilana wa liman sayyidina wa ila jamil wa'asisina si'ala siyatil karyah wa khususun ila jami' ahli kubur al-muslim muslimat wal-mu'mina min al-ahya'i wal-arab. Allahumma rabbana taqabbal wa asil mistaba bima qara'nahu min al-Qur'an al-azim wa mahalna wa masabahna wa sadaqna wa maslayna ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam hadiyatan wa sulatan nazilatan ila hadir habibina wa syafi'ina wa kurrati a'ina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa sahabati wa tabi'ina wal ula min amilin al musannifin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani wa ailatil masyayikhi wa masyayikhi masyayikhina wa ustadina wa muallimina wa liman habba ilaina wa liman sanna wa ila wa khususan ila almarhum Bapak Rasul Ruwah Zawjatihi Bakasni wa ila ruhi Bapak Kasmin wa ila ruhi Bapak Sunaryo wa ila ruhi Ibu Kasmuni Allahumma fillahum warhamhum wa'afihim wa'fu'anhum waj'alil jannata mathwahum wa'akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bilma'i wasalji wal bardi wa naqihim minal khathaya kama yunaqqa athabu al-yadina dalas Allahumma badhum zawjatan khairan mizajihim wa ahlan khairan min ahli wa daran khairan alayhim Allahumma jannata wa'idhuhum min azabil qabri wa min azabin nar Allahumma la tahrim ajrahum wa la taftinna ba'dahum maghfir lana wa lahum wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka rahmanur rahim Allahumma ijli rahmata wal maghfirata wa shafa'ata alaihim min ahli la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam irfa' lahum ad-darajat wa kafir 'an sayyidina hamar rahimin Allahumma in kanu minal muksinin فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتزود عن سعدهم اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم خبزا حمرا رحيما اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وطوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرة الموت ونجاة العافية اللهم اختم في أحي اللهم اختم في آخر حياتنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله بها يا الله بها يا الله بها خصل خادمة اللهم اجعل لنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الدر اللهم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا للوطن يا للوطن يا للوطن حب الوطن من الإيمان ولا تكون من الحرمان إن هدوا يا للوطن يا للوطن يا للوطن يا للوطن حب الوطن